Halo, assalamualaikum. Halo ya. Waalaikumsalam. Repot ya. Ora, Mak. Apa kau buku? Anu, adikku nembe telepon ya. Aku sesuk balik. Ya ro ning Kudus. Oh, berarti sesuk mama mulai. Ya ro yang minggu isuk mangkate yang. Oh, Padahal aku kan wingi wis ngomong ayah sih. Iki nggon rombongan tahlilan mangkat ya ro ya, tapi aku ora melu. Kan aku ngomong ngono ki to. iya, Mak. Sing melu Kaila karo Punaya adikku itu. Lah adikku nembe telepon. Iya, Mak melu masalahnya Kaila barang melu nek mak ora melu aku bingung. Adikku lemu masalah ya. iya. Ya wis lah aku saka kene jam pirongan. Sak mangkate minggu isuk mak mangkat anu balik sesuk koyo kuwi. Di sore po mak balike. Lah sore ngudan aku bingung ya ya. Nah, udahnya kan urung mesti toh, Mak. Heeh. Yo, Mangkate minggu isuk jam 6. yo. Lah tak kira ki isih kurang rong dino, jebule kok lho. Aku wis turu ya, aku metu kok Mbak Rate. Mbak iki dino apa to? Jumat, Mbak, sesuk Setu. Lah, berarti aku balik ke sesuk ngono aku. Lah ngopo? Ya ro ning Kudus nang koyo kuwi. Berarti rasi Rebo mama balik. Yo ora situ tuh yang aku berarti minggune ora senam meneh. Nah, terus screeningnya piye? Screeningnya yo engko Rebo ngarepe po. Ya weh. Kan minggu ya. Aku kan ya roe minggu. Yo. Senin Selasa kan aku iso balik rene to. Screeningnya ya masih iso to. Oh, langsung mama. Ya maksudnya kan ya roe kan Rebu anu minggu. Yo. Kan langsung balik, ora nginep to wong ning Kudus to. Jarene kesempatan pengajian. Ya indahe engko jajal sido kanggonan pengajian apa ora. Yo. Tapi wingi tak telepon ngene, ndak sido kanggonan pengajian. Anu mak Rebo ngarepe meneh koyo kuwi wingi. Oh. Nanti esok nyong kadingene jam piro ya? Yo, esok era. Isu ya iso leren sik yo. Yo, bar senam kae laren. Yo Wis to, pamit aja aku ya. Yo, Ma. Amin. Sehat-sehat. Iki aku ya amin aku tak iki pamit dengan Mbak Anis ya. Yo. Besok Mbak Anis kelangan. Yo. Mama. Yo. Sehat-sehat go mama. Sering bersyukur, Ma. Harus sering Sesuk ya ro kan HP tak gowo ya, ya iso telepon ya. Fokus lho, Ma. Jaroe fokus. Ya. Aku kabare. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki aku tak pamit Mbak Anis ya. Yo, aku sayang mama. Iya. Yo, wis ya. Assalamualaikum yo.